Nah, oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, ya aku wes teko omah buat ngongronan. Udah jadi rumah kok. Ini rumah lebih tinggi jalan. Jalan no. Bro. Apa wi? Sak tempo. Halo ya. Sama Diko. Kalau lemah-lemah kalau ngantane. Jen. Ya bawa labur. Amis. Labur. Labur kita. Oh, lagi apa acarane? Lagi Oh, sesuk Rebu. Sesuk we. Assalamualaikum. Iki wis gak kuat ora we? Kuat ora? Golek pawat pisan ngono. Di bawah nih. Iya ngantane. Halo, Bos. Halo. Malah ayo we. Endi pawone? Mana apa iki? Dua. Endi? Kayak ngene Mas Oke. Ganti. Kayak gede. Anu ning Apa tuh? pawon. Ya nek sandal meneh kene kah? Ya, sandal. Ben kene kek. Tuh, Bos. Delok pawane. Oh, wis 1000 kok. Langsung gorono Karane anu Wis campur wi. campur apa? Enek iwak. Terus kaya kerupuk lombok sembarang tak dadel siji. Lah sing pake sampe derekane kono kek. Urung lha sesuk. Anu. Kan pesen no. Heeh. Ya. Sesuk. Sesuk iwak sabene. Apa to kok meringis lo. Laran kek tak ada wis. Oke. Terus aku tak nih. Aku iku lho jelentane aku letange nyelot kembayang ya. Saya aku tak ngomong karo Indri. Aku mau kali pati to. Nyapa? Piye nih kok? Walah, kok sandal lo bingung wis tok. Langar iki. Ya. Burak ya, Ki? Ora budak. Pol. Burekane. Kakne ya lampune. Padha ae. Kan satu lagi. Cara rapi. Atau rapi. Masa wis rapi we. Ya wis terus gede. Saya Tapi wis kan Surabaya. bisa rapi. Oh, berapi balik rono. Lho, piye ta berapi malah nang omah ta bedine. Lah bojomu Bejene yang balik. malah nang Surabaya. Edak. Ya, lumayan. Setengah jaman. Setengah jam. Ning kana WC bareng anu ta, rapi ta. Bisa. Jadi, Bang Sar. Bos. Es, Oi. reto sih. Lala ulap kok. Ale wis iki buka masih tarik kuwi. Karo. Gimana kan karena saiki lah kan sesuk to. Heeh. Kayak saiki kanggone. Supaya sing kanggo klo arep dia apa to? Arep kanggo tapi dia kapan mulai? Wes, ndek kapan ya? Tanggal 14. 14. Tapi dia sebut kayak anu nih. Iki lagi kawin apa? Lamaran. Oh, Ledino. Kenapa ya? Orang rapi loh. Kakek. Indri.
Wong epi jangan tak bujone ta. Dang, anu kok, Win. Kepiye ta wae nang wong itu to. Anggulnya. Bisa apa bojone udah tadi? Umber kali. Sumber gede. Cuma iring-iring berarti awake dhewe kasan. Ala nyolot kok nggon. Kasan Pak bis ya berarti. Tak pesene tak kon rapi dadang nek kowe ragate iki numpak mobil ragatku tahu itu. Iya. Ke telepon nek ngono kan. Jadi pertama dulu tahu ya. Tapi ki anu, apa? Bar iki wae balik nang ono. Ah, iki nek Nek misal aku digolek dinane ora tuk no. Bare sesuk ngono piye? Ya ora. Lho. Ora piye nek misal gampangane. Aja mbuh lho. Sesuk kudu wis jadah radang uduk. Bene di wae lemang kan gede mobil mau. ganas kan. Apa tuh kamu ngomong kalau kakak belum teko? Ya meneng ae to. Cari Rene. Lho, Nanti nak belanja enggak. nek lagan. Menapa jadi enggak aku dikon golekno wi kon blonjo kan pesene kan aku kabeh. Heeh. Ibu Indri. Ibu apa mak tau nek jero? Mak. Oma Indri. Kaya gua kaya sembarang wi kon belanjane Mbak Sita. Kan rencanane kan sesuk to asine. Aja sesuk. Lagi kan ngebel dadak. Lha untung ae. Carane pesen sing anu yang iki pesen ning Marku jane yo iki trio kingke terus Ya. teko. Marmi nek ngomongi. Heeh. Sesuk. Ya mulane aja ngono tak wong itu Tak omongi kan rono saiki. Rene saiki. Iya. Sita yo langsung nyolot kebayang to kingke. Kontrak dikabari. Kanggone no saiki no. Waduh no. Lah nek kono pesene sesuk. Kan sing kaya apa kan iwak sapi. Iwak sapi sesuk. Iwak sapi sesuk. sesuk. Ya kan yen dadak to. Lah untungnya sing buka. Apa wis gak buka ya biung golek saruban to kingke. Apa pas sesuk kayak kesusu ngono. Ya karena kesusun juga karena sing garap barangnya apa ya garap nang garap. Amarme ngebel. Nggih ya pokoke ngebel neh tapi kon golekno apa ngono lho tapi wis gak enak. Wis tutup pasare. Karena pasaran kena wis jam. Gua lagi setengah 12 kok. Nggih gak enak. Baru mari kan. Gak enak wis tutup. Wis apa wi wis entek Kan kabeh. bukan belah anu titik gini. Ben bledos ini. Ora ngombe wedhus lho. Dan nek cara mungkin Tukare- umum orang ngono kene karo dikit kuwi apik potong gak gek menat gitu. Heeh. Bener we. Disuruh piye tadi? Aja. Aja. Mangan tak tak nih. Aja. Gak sah. Mas gak sah. Tenang. Parah kamu. Parah. Mas kopi ki. Kopi ini sing ki ya, Kak. Ora iso. Reginya. Oh, gelas e. Oh, milih sing gede. Kene orang lek. Ora mas iki gelas nang iki. Dia enggak suka saya ngono kae. Gak iso. Berat iki to. Cukup boy kata jeblokan ki. Ya bukan dhewe tenan. Apalah. Mbak Sam rene to aja ngangu kok iso. Kamu sopo dibae kok Mas? Wah, gila Mas. Ya. Mas re. Mas pindah mojo Brono. Cepat nang arep lawang iki motor. Iki Indri wis rapi karek kowe lho, Dik. Aku suwi sih an. Asik. Dua. Wis cita-cita ora rapi. Yang duwe sik suwi to. Sing golek pengalaman sik kok. Kenapa tiba-tiba Dik? Lho Inggris saya ya iya. Tiba-tiba nek atas sesuk ngono. Kamu yang menurutmu dikatai rapi berarti? Ya payu. Jane lho ngenyu. Tapi anak mau gandeng. Nah, wong lanang ganteng wong itu ayo. Oh, Ndak. tengah. Tengah lagi. Berarti gandeng orang. Takok iki lho, takok iki lho. Wong lanang wi ganteng wong itu ayu. Oke bos, oke, ini aku. Kue kan belanja Mbak Yanti. Kali acara di Indri, ada lo, acara ulo kawinan, karena apa toh? Kawinan. Lamaran. Akad. Boleh dino lah. Oh langsung ijab. Heeh. Oh langsung ijab.
aja kabut. Ya muga-muga wae dengane ya lancar, wae sakinah mawadah. Ngono lho, wae sampe nina-ninanan kaken-kaken kan nine. Heeh. Betul. Semoga jalannya lancar. Oke, oleh dari pakiran-pakiran dan terima kasih. Kita terus video-video berikutnya. Pak Soy, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.